صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك أشرق الكون بابتهاجك بوجود المصطفى حمد ولأمر الكون أنس وسرور قد تجلى الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام يا حبيب الله عليك يا حبيب سلام عليك رسول الله عليك وترابوا يا حلال Kina acara apa sih Pak? Anu sentere gede Ngono bae ning ibu-ibu lho Kang wis paes lho. Lambe abang-abang temen tumben pisan, Bu. Akeh Kang Rando ngajung Kang Rando. Serando benese abang. No benes tok rayon nggae. Puji syukur datang Gusti Allah kang sampun maringi nikmat maunah, hidayah, taufik, keselamatan, barokah, rahmat lan sanes-sanese sehingga kita kabeh masih saged ibadah datang Allah Subhanahu wa taala. Shalawat lan salam mugi tetep katuraken dumateng junjungan kita kabeh. Wong kang kita arep-arep syafaate, wong kang kita arep-arep pitulungane, wong kang kita arep-arep au-aubane besok ning dina kiamat yaiku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kang dalu kang dinten menika ning sasi menika panjenenganipun wonten peristiwa kang agung kang Allah Subhanahu wa taala kehendaki ning hambae yaiku kang arane Kanjeng Nabi. Masih wulan tanggal piro Bu? Kang kelalen biasa rando. Kelalen tanggal pinten Ce Bu? Masih wulan Rejab, bulan kang menika Kanjeng Nabi Muhammad sebagai hamba Gusti Allah kelangan izine Gusti Allah melaku dilakok nang ning Gusti Allah sengawit Masjidil Haram sampai Masjidil Aqsa. Toli sampai ning kono nglakoni Mi'raj mulai Masjidil Aqsa ila Sidratil Muntaha. Punten bis pirang-pirang kiai kang jelas nang masalah Isra Mi'raj apa maning Isra Mi'raj ning wulan Rejab acara pirang-pirang. Sekian setitik akeh kang beli sadar, akeh kang beli ngerti bahwa ada beberapa poin Isra Mi'raj kang jarang bisa disampaikan. Kang paling penting yaitu Isra Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad adalah jalan. Bu, Isra Mi'raj Kanjeng Nabi ku intinya jalan.
jalan-jalan seng Masjidil Haram sampai Masjidil sampean lamun ning omahe keder, ning omahe pusing, ning omahe akeh pikiran, sunnahe jalan. Oke, akeh kang jarang nerang nang jalan-jalan hukume apa sih Bu? Rekreasi hukume arep rekreasi apa bae, religi, wisata apa bae terserah, sing penting lunga jalan hukume Nah, teruan Kanjeng Nabi nang apa? Karena Kanjeng Nabi sewise ditinggal ning bapak tuae, diurus ning mamange. Toli mamange langko, wong kang paling akeh bela Kanjeng Nabi secara fisik, secara katon mata iku arane mamange. Toli mamange langka disusul ning rabiye. Wong kang paling akeh ndukung Kanjeng Nabi secara zahiriyah wa batiniyah, secara katone lan secara blikatone sinten je? Sayyidah Khadijah. Ninggal kabeh mati kabeh Kanjeng Nabi sedih. Maka akhirnya karena sedih Kanjeng Nabi dihibur ning Gusti Allah jalan-jalan. Jadi ingat sunnah lamun lagi akeh pikiran, lagi keder jalan. Tapi lamun aja ditagih utange, Bu. Ditagih utange jelu alesane ditagih utange jemlah alesane ya pun si emang pelayu bae ales. Kiku jalan-jalan supaya balik pikirannya fresh, toli ano solusi kanggo masalahe. Pun kang pertama sing keloro yaiku mi'raj Kanjeng Nabi. Punten wong Islam kudu ngerti kang arane mi'raj Kanjeng Nabi iku dudu Kanjeng Nabi langsung ketemu karo Gusti, dudu adep-adepan toli ning Sidratul Muntaha ning dhuwur langit iku mboten. Nang apa Kanjeng Nabi di Mi'raj nang iku alasan salah siji supaya Kanjeng Nabi weruh kekuasaane Gusti Allah kang ana ning langit. Makanya Kanjeng Nabi diunjuk nang toli ketemu Gusti Allah ini di wallahu a'lam bi ghairi kaifin wa hisar. Lan kita beli bakal bisa bayang nang kian adalah ujian terberate wong Bu, Isra Mi'raj poin keloro ujian kanggo wong priben je wong sengajep Masjidil Haram, sengajep Mekah sampai Baitul Maqdis sampai teko ning Sidratul Muntaha langit sapitu balik maning je tempat dodoke masih anget. Berarti ujian keimanane golongan kita kabeh wong Islam. Makanya iki karena ujian tak pai solusi jawaban supaya golongan kita imane tetap kuat, imane tetap percaya bahwa Kanjeng Nabi ngelakoni Isra. Bocah cilik di bocah cilik kok tuwa kabeh, bocah tuwa bae wis bocah tuwa kok bocah tuwa dikit, bocah tuwa bengene priben bocah nom bengene bocah cilik bengene bocah seng bayi asale orok, asale napa je? Jabang bayi kang anu ning jero weteng bisa sampai untu enteng kabeh makanan priben. Gusti Allah ku priben sih gawe sing cilik toli tambah gede toli lang gawe menungsa kang ruwede kaya wong wadon bae Gusti Allah gawe menungsa kang pikirane beli jelas kaya wong wadon bae Gusti Allah gawe menungsa kang ngangel-ngangel wong lanang bae yaiku wong wadon niku Gusti Allah bae apa maning jeng lakona Kanjeng Nabi kang seng Masjidil Haram sampai Masjidil kang nukun nang wiwitan tanpa wijil, kang bangun gunung beli numpuk-numpuk watu, kang bangun lautan beli nyedot banyu sing endi Gusti Allah
Berarti ujian imane golan kita kejawab. Gusti Allah mampu segala-galanya. Aja bae Isra Mi'raj, alam dunia kabeh kang dicipta nang ni Gusti Allah. Gusti Allah bae mampu apa maning? Cuman Isra Mi'raj. Kuwi poin kang keloro. Ibu-ibu masyarakat Pejambon, wabil khusus Gus Yaki, alhamdulillah kita daripada Kiai Syarif, tapi anggrebe bu ganteng maganteng kula. Bapak lebih Aung, Bapak Ustadz Toji, Bapak lebih Rosyadi, Bapak Haji Abdul Ghani, kabiane mawon, alhamdulillah. Enjing niki kula panjenengan saged hadir silaturahim dalam rangka yang pertama tadi sudah disampaikan tasyakur bi nikmah khatmil Quran Ananda Ahmad Sobirin. Mudah-mudahan insyaallah dadosaken anak kang soleh, anak sing bisa ngangkat derajat wong tuane dunia akhirat. Dan yang kedua dalam rangka memperingati Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadirin Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, tadi sudah disampaikan hikmah daripada atau yang melatar belakangi terjadinya Isra dan Mi'raj Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang pertama tadi apa aja Bu? Jalan-jalan atau jari wong bocah enom sekin healing-healing. Jalan-jalan. Tadi sudah disampaikan Isra dan Mi'raj. Isra itu perjalanannya Kanjeng Nabi ning waktu bengi. Alam yang dilewati oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika Isra Mi'raj dari 3 alam. Yang pertama yaitu alam nasut, yang kedua yaitu alam malakut, dan yang ketiga langsung alam lahut. Apa alam nasut? Alam nasut adalah alam manusia, alam fisika, alam indrawi. Yang kedua alam malakut yaitu alamnya malaikat, dan yang ketiga yaitu alam lahut. Apa alam lahut? Alam lahut adalah alam ketuhanan. Tadi sudah disampaikan ya Bu ya, hikmah daripada Isra Mi'raj intinya apa maukah? Sholat. Ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Bapak Ibu diperjalankan Isra Mi'raj, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam didelengaken neraka, didelengaken surga. Tapi ketika Kanjeng Nabi didelengaken neraka Bu Bapak Ibu, tempatnya yaitu ning neraka Sakor. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam deleng ning kono anak wong sing lagi disiksa. Anak wong lagi disiksa. Kanjeng Nabi takon, Kanjeng Nabi bertanya takon ning wong sing lagi disiksa nih. Namun jari wong senang sih kamu nanya, kamu bertanya-tanya. Berubah begitu sulit. Kanjeng Nabi takon ning wong sing lagi disiksa Bapak Ibu, tepatnya ning neraka Sakor. Rokna takonnya kayak kenen. Kanjeng Nabi takon ning wong sing lagi disiksa. Rokna takonnya kayak kenen. Takonnya kayak kenen rokna. Nunggu ya. Ma salakakum fi saqar. Lepak baik kita ngeden-ngeden kayak gini. Lalu Gus, hubungi ku wingi ku 5 panggungan Gus. Bengi wayuan, alhamdulillah. Karena Bapak Ibu tujuan kula ado-ado sing dermayuk Ibu tujuannya apa? Luru amal amplop mah. Amplop je amal. Kula kan sering ngomong Bu, sapa alama anak Ustadz Kiai Gus anak Kiai sekalipun ketika ngaji ceramah ngarepaken amplop hukumnya dosa Bapak Ibu. Sapa baik Ustadz Desrok, sapa baik Kiai ini ketika ceramah ngarepaken amplop maka hukumnya dosa. Sing luwih dosa maning panitia ngundang Ustadz ceramah beli upaya amplop Gus. Ado sing dermayu marani Pejambon tujuannya apa loro do? Duit sih man.
Rupanya pembuktinya tekan kene dipai baju putih. Sejorong hati palebek ibli kuat tuku baju butek tak kang ustad tingarep nih. Alhamdulillah dipailar. Kau apa sih bukan apa? Apa manis suaranya kula wis kaya kanyen karena apa? Air muni air putih adalah air murah. Kanjeng Nabi takon ning wong sing lagi disiksa sorok sing apa jawab sing kompak ya Bu, jawab Allahnya Bu ya. Ma salakakum fi saqar. Sekalian ki lamun tangane kula magegar jawab Allah ya. Lamun tangane kula gegem jawab Allah ne pragat supaya apa tujuannya supaya kompak. Contoh 1 2 3. Kok durung. Ma salakakum fi saqar. Qalu lam lakum minal musallin. Mati nang corona beli mati nang jawab Allah. Jare kanjeng apa jare Gusti Allah apa jare kanjeng Nabi masalakakum fi saqar, apa yang menyebabkan kamu masuk ke neraka saqar? Akhirnya orang yang lagi disiksa jawab, qalu lam lakum minal musallin, kami dahulu tidak pernah melaksanakan sholat. Waktu disampaikan, padahal mah Bapak Ibu umat kanjeng Nabi lu kuat ngelakoni sembahyang sampai sakit kah? Tapi apa maukah? Ya karena apa? Alasan dulu. Kenyataannya ning pejambon palebe suara adzan saking ku kalah karo suara innalillahi lu. Los bakal palebe makan di masjid. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Anak embok dalam TV. Nah, pateni siapa sih mati. Serok. Tapi apa? Bakal suara adzan. Adzan walaupun model kayak apa adzan ini bakal males ya males. Tergantung niatnya mau kah. Allahu akbar, Allahu akbar. Biasanya adzan subuh ya, Bang. Anaman adzan Indosiar preben. Allahu akbar, Allahu akbar. Adzan RCTI iki. Allahu akbar, Allahu akbar. Adzan apa Mekah? Allahu akbar, Allahu akbar. Adzan apa maning? Adzan Pejambon. Oh, adzan Toha dikit Toha. Allahu akbar, Allahu akbar. Dan musola al-amin Pejambon. Ramokna. Aduh. Ada disapa, udah ada disapa. Ada disapa, apa sapa? Ada di lebih aung. Aduh. Barang ya Allah sing adan wong tua untuk garis siji ngapa jagat ricek be bareng adan subuh. Suara adan akeh malah akeh watuke daripada adan. Wis karo ngodet. Aduh. Aling karo watu. Pujian zaman bengen ka apa zaman sing enak wong tua karo Rabbana ya Rabbana. Coba lah membaca nom sing pujian. Walanna anfusana barang ya Allah wis tua jadi dak mah enak Bapak Ibu. Rabbana ambakan sentok. Ya Rabbana ambakan maning. Dolamna kadang dompong apa? Berdolamna mampusana jejorong hati. Jelebe aung lagi bedoli apa? Akhirnya mau ke koma dewek pujian, sembayang, salam-salaman, mateni mik, mati. Hikmah daripada Isra Mi'raj mau ke sholat. Tali pertemuan dengan Allah punten kian tauhid tingkat tinggi. Ano Kanjeng Nabi ketemu Gusti Allah perlu diperhati nang Gusti Allah iku laisa kamislihi syai'un.
langko kang padha karo Gusti Allah. Dadi lamun ana ibu-ibu ngomong apa jare kang ning dhuwur sekian diganti bliken karena Kanjeng Nabi karena Gusti Allah beli butuh arah dhuwur, beli butuh arah ngisor, beli butuh kiwe, beli butuh tengen, beli butuh ngarep, beli butuh buri anjihadi sittikhal. Gusti Allah iku sepi, Gusti Allah iku terbebas dari arah mata angin, blining ngarep, blining memburi, blining kiwe. Dadi lamun ana kang takon Gusti Allah ning Gusti Allah jening ndi? Takonane Gusti Allah ning kang arane ning ndi ku wonge anu ning kang aro ning ndi ku wiwitan pring-pringe anu ning kang arane ning ndi ku pasar sumber bang di ning di kanggo makhluke Gusti. Dadi lamun ana wong takon Gusti Allah ning di, pertanyaane salo. Apa sih Bu? Takone salo soale Gusti Allah libutu ning di. Dadi ingat ya, diunjuk nang Mi'raj kanggo nguat nang imane kita kabeh sekaligus dadi ujian. Kanjeng Nabi mau Bapak Ibu ketika deleng wong sing lagi disiksa di neraka sakor, ning dapat deleng wong sing lagi di neraka disiksa neraka sakor, masalakakum fi sakor, qalu lam nakum minal musallin. Alasannya apa? Kami dahulu tidak pernah melaksanakan sholat. Apa maukah? Alasannya macam-macam. Tuhur ning kerjaan, asar ning perjalanan, maghrib kecapean, Isa ketiduran, subuh kesiangan. Sing beli bisa nyanyi jawab ya. Salalalala ya. Zuhur di kerjaan. Oh dikit turun bang subuh. Asar ning perjalanan, maghrib kecapean, Isa ketiduran, subuh mulut bagai bocah teka aja kaya godong ganggeng, cukule ketiban rendeng, waya salat ora kiyeng. Alasane aku dewek dipikir diwolak-walik, zamane pancen koalik, waktu zuhur masih ning kasur, waktu asar masih ning, waktu maghrib matawis arif salanteng pisan, waktu isah gegelar klasa, waktu newis waya subuh ora iya bungaku dewe. Repote dadi wong dagang, ana wong dagang anak ada tersinggung ya wong dagangnya. Kalau sebuah tersinggung kalau matakin balik paduka. Repote dadi wong dagang, sembayang digawe gampang, apa maning dagangane laris turung salat. Repote dadi wong sugi, ana wong sugi apa? Sugi apa? Repote dadi wong sugi, sembayang kelingan nagi, apa maning wayane panen, sembayange sering kelalen. Repote dadi pejabat, ana beli pejabat, anak lebih aung lebih rasa kalau jembe. Repote dadi pejabat, sembayange sering kudu kita sing ngomong, apa maning wayane rapat, salate dilon puas rada suci ngomong sabar rapi siapa ngomong. Repote dadi kiai, anak beli kiai. Wis ora usah. Sampai tanggung jawab beli. Tanggung jawab ya. Tanggung jawab, oke siap. Bukan lemur tanggung jawab. Repote dadi kiai, ngaji sore awan, ngaji bareng karora,
Rabi sih man. Lamun kiai ngaji bae karo rabi orang ngaji kan. Gus Jaki lagi ngaji assalamualaikum rabi nang undang Kang rabi maning kan. Aja rabi rakyat. Apa sih? Rakyat. Repote dadi kiai ngaji sore awan bengi ngaji bareng karo rakyat balik-balik gawane. Kang terakhir, kian kang paling penting yaiku hadiah sembayang 5 waktu seng Gusti Allah. Ketika Kanjeng Nabi sampun hadarate Gusti Allah toli balik ketemu ning langit keenem karo nabimu. Nabi sapa jebukmu? Karo Nabi Musa. Jare Nabi Musa Kanjeng Nabi karo rada sombong kok Kanjeng Nabi je sampean oli apa? Jare Kanjeng Nabi kita oli sembayang seket dudu seket wak tapi seket sembayang kang sesembayangan 10 raka beduk 10 rakaat asar 10 rakaat maghrib 10 rakaat ka. Jare Nabi Isa sampean karo umate khususnya umate beli bakal kuat ngelakoni sembayang ping 50 sedina seweng. Nabi Musa ngomong mekon ngece umate Kanjeng oke tak bae weru golongane nabi ece-ecean ku biasa. Nabi Musa iku ngerasa nabi kang paling gede dewek kang paling bagus dewek makane Nabi Musa iku nabi kang paling akeh disebut ning jero Al-Qur'an karena akeh protes. Wong pinter kudu akeh protese, wong pinter kudu akeh ngomonge, wong pinter kudu akeh beli terima sira kunang apa jung mekonon, sira kunang apa mang mekonon, sira kunang apa nok mekonon, sira kunang apa mekonon, aja mekonon bliken wong pinter kudu wajib pakai protes. Deleng nang sewalike lamun ana wong beli ngerti bature minum, bature mabok, bature ngapai bae nglakoni maksiat akeh menenge ya wis belah daripada kae tukaran, ya wis belah kae daripada tukar. Nabi Musa nunjuk nang wong pinter kudu akeh protese wis sampean marek ning Gusti Allah toli priben njaluk keringanan umate sampean beli bakalku ngece temen. Sembayang 5 waktu bae wis ana pirang rakaat je? 17 lamun ning bulan Ramadan masih tambahi trawe 20 disambung witir 3 rakaat balik ning omah terus nang witire sampai teko ning 11 engko turu tangi tahajud engko esuk subuh yang duha sembayang toli durung ana qobliyah karo ba'di ya diitung sedina sewengi lamun dilakoni kabeh pragat 50 luwi jareke je umate Kanjeng Nabi bliku kuat mboten kang beli kuat berarti rando yo kabeh wong bakal dadi rando yo boyo arep beli wadone dikit yo lakiye dikit, madrari laki wong lanang sih doae gampang ngarep-arep rabiye kang rewel gage mah. Doae wong lanang tak weru, Bu. Doae wong lanang ngarep-arepe ku wong wadon kang rewel gagean. Kang rewel sapu. Lho niku, dadi pripun je sembayang sedurunge Isra Mi'raj Kanjeng Nabi dibedah diberseni atiye kang wis bersih diberseni nambah wis suci disuseni tambah suci. Tujuane apa? Kanggo ngulang-ulang kita kabeh. Wong lamun pengen bebisik karo Gusti Allah, pengen munajat karo Gusti Allah, atiye kudu bersih. Maka artinya priben aja nanggoni wong iku bersih, aja nanggoni wong iku bener toli tembe ngadep Gusti Allah, tapi lakonano ngadep Gusti Allah supaya bener. Ibu durung bisa bener, kita kabeh durung bisa nglakoni bener, masih akeh maksiate. Aja ninggal nang munajat ning Gusti Allah, aja ninggal nang bisik ning Gusti bebisik ning Gusti Allah. Karena bebisik ning Gusti Allah, munajat ning Gusti Allah iku dadi dalan wong supayane bisa dadi bener. Iki warane Kanjeng Nabi lewat lisanul hal, lewat tindakan. Paling bagus-bagusnya contoh iku lisanul hal, lisan apa
contoh ngupahi tindakan wong tua ngongkon anake ning tajuk tapi wong tuae je malah nyetel. Wong tua je ngongkon anake cung mano ngaji dheweke bari aja ana kang ngrebut remote. Cung mano ngaji je bare HP-e bisa dienggo teleponan karo dudung wong ndi konon kan mekon. Kan mekonon wong wadon gayahe si bengi tangi melek sembayang dolanan HP to li jebu ngebel sapo iya beli Bu. Iya beli Bu. Beli. Alhamdulillah kuan dadi mugi-mugi lamun jegelan kita kabeh ngadepi wulan Isra luan Rajab iki kelawan temenan insyaallah angsal barokah wulan Rajab apa manikin detik-detik terakhir kudu luwi semangat kudu luwi open ning wulan Rajab. Allah ala Nabi Muhammad. Jadi sudah sampaikan sebelum kayak tidak ngomong-ngomong apa mau sampai kening bisa kabeh wis ini dakin lagi olahraga begini Pak Haji. Lagi olahraga cangkem. Anu ndase putek ae duduk ndase putek ndase puyang pisan Bu. Terus pangapuran ya Bu ya sangat kata mau kabis ngaji mau makin ya kita maya jonan bae. Ngapura Allahul muwaffiq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله